Sumadi. Apa iki satenane takdirku sing jawabke tresnomu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ning angkasa kowe tega mate lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu lara jeru mas alkatur iki apa isi hatine gimbul ibarat dadi ratu ayo kan gandrung dek gimbul ya arene dek gandrung dek priya ini dek gimbul jemput ta dek pri jemput apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mantingke wong liya apa salah batinmu marang kahananku nimas pupusen rasa tresnoku nyesek ning jero dodo pancen nglarakake ning kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresno sing jawabke triramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangismu becike kowe lunga saka uripku tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kota janji tresnaku kang suci iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu kanca mesra Double R Production. Selamat datang untuk Adik Sherly Asoy Buyu to ser nyesek ning jero dodo pancen rasa tresnamu
satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis mati rasaku pas lunga tangisku dekake kowe lunga saka uripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe teko tinggal aku marang tresno wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungo tangisku kowe lunga saka uripku paribasan rang ayu lintang ning angkasa kowe teko aduh gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu cak cak cia ento sapa kowe